Apa tanganmu barang kok diboncoki? Ki mung critane ngene lho, Mbah. Aku liwat kene terus dirampok. Berarti pejahe digawa mana? Ya jelas digawa lho patrah dirampok kok. Beh genjeng ngono kuwi ya mbok wekne. Lah nek pedhe katak wene kok dipateni ya, Mbah. Jane karan kowe sing ben dipateni timbang pejahku digawa. Lha aku dipateni sapa sing ngetene pedhae? Wis gak mau tahu aku, sing penting pejahku sesuk kudu mbok joli. Sanjangan barang gorene tiwas dirampok keneh kok. Belengko aku malah udono. Wis ora peduli bah udo bah gondal ganjul aku ora percaya karo raimu. Sik to, Mbah. Aku jeneng dhuwit 100. Sewane klambi tambah jam no piye? Rumah samu nanggap jangdut ya tambah jam e. Ora iso. Masuk tambah jam paling ora tau nyawer kowe. Kene. Mbah, kae apa, Mbah? Kae apa, Mbah? Wah, kurang ajar. Aduh, Dol, piye? Aku nek wis ngomong to, aku ki ujung tombak. Kene cepet. Beh, tibake Pak Noy ora koyo sing diomongne gendut. Dek koyo ngene ora trimo montor. Delu bungkas omah yo kelakon ngono. Nek ndelok montore wis gak enek berarti Galino wis mulih di. Lah napa tekan Galino? Ya biasa to. Galino lek nek rondo mesti bingung karepe dhewe. Oh iya. Kancane ya dipikirno. Masalah ndut, kowe tebakno. Tenang, panggah tak pikir. Di, benar Di. Tolong Di. Kok beban? Awal-awal ora iso kok. Kok tekokno, aku jadi dipikir apa ora? Lah nyapa mikir dapur kamu. Piye to? Ki? Wis to, kowe manut aku. Engko tak urusi dhewe ya. Oke. Omsetku ning kene 100 juta. Diwangi apa piye to, Tul? Sajake kok ora repot iki. Kulino ngitung duake apa ora? Ora. Lek ora ya ora usah, tiwas kaget. Yo lek ra semakut. Kok gulismu to lek ngitung? Tak tutuk ning engko. Hanya apa? Keadaane gak aman. Aku iki nyapo emang melok rene barang. Kowe iki piye to, Ndut? Dikawal kok ora malah seneng. Lah iku lino nyawang duit akeh apa ora?